Band. Sono minangkane bos rajungan, Ibu Sutiyati majikan, Bapak Haji Rosi bos, sing duwe lombang padewan, asik bos rajungan cilik, HR 21, sing duwe HR 21, nyebut rajungan cilik ya, padewan Haji Rosi nopo. Yen di sawah si adopan kaya artis sing arane Aldebaran duit esok kepongan ketetanan atusan curahkan pepe buran sampe brol-brol. Solo di doyan curi onlenan ning sebatur ora ino perhitungan yen mangkane nopo ora enak emang sawene organ diceluke curang. Lan sodako we, bos HR 21,
di onlenan Andre. Ning subatur ora ilo perhitungan yen mangkat nonton ora enak-enak. Sawer ning organ HR21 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 terima kasih. Arah kopi.